Siang berikut Sumangga dipun mirsani adik Dinda dan juga kawan-kawan dulur. Enjing pidal gomoro tambora peri kena kurung ongkong binarungi krepya lan batang anggate kapiyarsa swarenipun leromba ing negara. Ayo le sing mrayetno bocah cilik-cilik. Jos la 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 la. Hey, ayo le. Ayo madene Yus. Hop. Hey, hey. Dak dak. Yo, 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 yo. Wah, ayo iki lho. Apa iki delondonge bagus. Wah. Oh. Hey, ho, hey, oh, hey, oh. Wah. Ya, ya, Hey, hey. Ho, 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 ho. Yeah. Hop. Hey. Ho ho ho. Ya lenin. Nintai yo. Hey. Ba. Rotol. Man kowe. Bocah cilik-cilik wis prigo-prigo man kowe. Ayo ger golek SPP, ora nek SPP. Oh. Woi, ya. Hey, ho, hey, hey, here, out. One. Tolo. Hey, hey. No, no. Hey, hey. Woi. Terakhir lo. Lo. Bos. Hoa. He. Ho. Hop. As. Wow. Weh. Sing siji rada gembol man weh. Ya iki lho. Weh, op. Weh. Yo lho. Dah. He. Hos. He. Wah. Op dah. Ya.
Ha-o. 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 Usa. Ya. Ya. Nah. Saiki awake jaran to kanca. MBG-ne dina Minggu tutup. Hey. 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 Oke kanan kiri mripate milang milih esemi budiwan kami sengsem kang mulat busana lira sutra manca warana lalengan beksan oke manis jogetan. Ayo sing hati-hati lagi prayitna. Jejogetan bebarengan kuda cipta budaya. So ha hey no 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 hey ha ya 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 Sikra nayaka ngayai karya pakaryaning praja kumregut sangkut cancut tali wanda manunggal setya dampyak di menasri swarane gumara sarwa rebut arsi estu padha dawuhnya sang nyata sajuru-juru ngayahi karya turangga alit kembar cacahing wonten ana manungsa Hoi. Ha. Hei. Ya. Ayo, ya. Hei. No. Bas. Hei. Hop. Ha hey. So. Just. Lo. Ho a. Ha e. Ho a. Ha e. Ho a. Ha e. Ho a. Hey hey hey.
ha e ho a ha e ho a ha e ho sa yeah, just ta, hey, ah. Just oh ya goyang Siti single Siti jos ho ha la goyang Siti single Siti jos ayo lole dikepenake goyangane he a bebarengan kuda cipta budaya yo maca yo ho tas halo yuk tas hey ho a hey ho a hey ho a hey ho a yuk lo
mikir ya kene krasa klisian muntar wetenge krasa krontongan saya kepingin wae nikmate saka pate gawang lentrak tari tempe sawara sambel mlandingan trasi dele tumpang kulup godhong kates lembaran dipangan esok matuk lemangan nasi nabi ngantuk dipangan bengi nyanyi saka pate ora maria hae oh jos yang ini apa iya rasaku ora arep ngasengin kudu jagat iki mung sawiji
Lo. Lo. Yo. Osa. Lo. Osa. Lo. Yo. Lolo iki tole sing ati-ati lan sing alon-alon wae ayo lo ayo gogon musuh momo bari gogon musuh momo ayo wae ya ini latihan yo Mas Deni tak golek musuh Mas Deni sik apa kula kene ayo iki lho gen how kang suwasana gumalar seni budaya gambar arum angebai bumi kita ing Nusantara. Piye sik jaluk mik arep nyanyi iki. Arep nyanyi. Sama aku sik, samu sik. Pak Bonojo moro nulis bagus. Pak Bonojo, ini Saweren aku, Pak Bonojo, Saweren aku, Pak. Amoh kowe, amoh. Wes to. Wong aku yo arep melu njaluk sangu. Aku ora wani nyeluk Pak Bonojo, cah cilik-cilik nyali Bonojo. Nggih. Pak, samoni nyeket-nyeket Pak lumayan. Engko arep Loh, jenengan lah sangune apa ning buri iso tulet buri kene iki. Digolek ning buri. Ya. Goleki sangu ya ning buri kene. Sangune ning kono wis eje sangune. Ya. Sik digoleki. Sangune Pak Bonojo sik digolekne. Heeh, sik digolekne sangi ning buri.
joget. Karo joget. Karo joget cara apa-apa. Dadi sik. Tapi ya ora joget lho. Yo. Golek sing iso anjir ngarep karo mburi. Disangoni Pak Bonojo. Ayo, hea. Oh. Sing iso anjir disangoni Pak Bonojo. Oh. Aku yo mau lho, Pak. Kok didom kali kok. Lho. Kok langsung lebu iki. Oke, terima kasih buat teman-teman musisi dan juga teman-teman pengrawit. Tentunya untuk siang hari ini kita masih bersama dengan paguyuban Kuda Cipta Budaya. Nggih, kalau wau sampun dipun aturaken mangkahipun wonten joki cilik utawi joki cabe rawit wonten siang menika sampun katuraken. Mbok bilih niki wau jaran sak dadine ya jaran sak oleh sawere. Engko pira swarane karo Sindiane genti nyeluk bose. Nggih, kula derek kalian seneng. Mbak Sumari, Mbak Gede ngono lho. Iki bos besar. Engko ora urung awake disane sangkune beda. Sangkune ujung sisane nggih tibanding iki lho, Pak. Ujunge sing garing enek sak pikep nang ngetan ngono. Nggih, mekaten kalau wau para rawuh, para dulur-dulur menggahipun paguyuban ingkang sampun katuraken khususipun wonten dalipun Bapak Suparno. Kalian panjenenganipun Ibu Supiyati wonten siang punika nggih saderengipun samangke niki wau dereng katuraken menggahipun kopat luar pramila mangke minangka pamungkasing atur bilih kopat luaripun samangke saged dipun siapaken karanten siang punika hajatipun ngluwari ujar bilih samangke kagungan putu utawi cucu ingkang samangke badhe katuraken tedhak sinten bakal ditanggapke jaranan Kuda Cipta Budaya. Pramila siang menika sampun dipun laksanani lan ugi ngiras pantes ngiras pantes niki wau handherekaken kuda budaya. Muga-muga ingkang samangke uga dipun jemukaken tansah eksis, tansah ngrembaka, tansah rukun anggenipun sedaya kanca-kanca pangrawit, sedaya rombongan Kuda Cipta Budaya anggenipun nguri-nguri endahing budaya Jawi. Pramila sumangga ingkang samangke dulur-dulur ingkang badhe ngersake nanggap campur sari uyon-uyon utawi tayub khususipun mangke saged berhubungan kalian panjenenganipun Mbah Gedhe ingkang mapan wonten ing leladan Babatan Karangreja Tulungagung. Niki saged dipun itung wonten dalemipun Mbah Gedhe wonten dalam panjenengan ingkang kagungan hajat mantu mitoni utawi nyelamaken putranipun utawi ulang tahun nggih nderekaken mekaten. Nah, iya. Nggih, matur sembah nuwun. Kok tipis ta suarane kalian kabeh? Mas rada lemes iki.